Assalamualaikum teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ya. Wong sok suci itu paling bahaya dalam sejarah. Eling-eling santri sing khusuk-khusuk. Mulane mboten, iki sejarah. Mulane Kiai Maimun, Kiai-kiai ngalim rata-rata gedeng santri khusuk dalam hal sejarah. Akhirnya ono kelompok sing sok khusuk, yaiku moh tukaran, ya moh partai, moh kelompok-kelompokan. Ngerasa bener dhewe, sing disebut kelompok khawarij. Wong Khawarij itu darani dosa gede murtad saking khusuke. Ora ana dosa cilik, kabeh dosa iku gedhe. Mergo dosa iku bentuk pelanggaran terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wes entek khusuk wong Khawarij. Ora ana wong khusuk dalam sejarah kaya wong Khawarij. Tapi saking khusuke duwe akibat, Ali yo darani salah, Muawiyah yo darani salah. Ya kok wong saiki PKB darani salah, PKNU darani salah, NU darani salah, Muhammadiyah darani salah. Dia mau klunak-klunak ning kamar, ora tau gawe madrasah, ya ora tau mulang ngaji. Paham nggih? Ya ora tau dadani umat, mau pertuntang-pertuntung. Iku khawarij, ngene jenenge apa? Khawarij. Saelek-eleke partai iku sering duwe paguyuban, mbok grudak-gruduk istighosah, mbok gawe sekolahan. Saelek-eleke partai. Saelek-eleke ormas yo sering gerakno massa nganggo kebaikan. Tapi sak soleh-soleh wong dhewean paling klunak-klunak. Jajal ning nggawe madrasah dhewe, nek ora gawe proposal lho. Nek ora ngono donyane entek, padahal donyane mok sapi kuru entek. Iku nggo pondasine tok ora cukup. Nggo pondasine tok mboten apa? Cukup. Wes wong soleh paling apik sak donya, umpama niat gawe masjid lho. Dadekno pondasine tok tapak gede tok ora ngarah cukup. Ada sing rapati soleh lewat partai, proposal sana sini, masjidnya jadi mewah, mbok duit subhat, mbok haram, mbok abang, mbok ijo, mbok. Akhirnya wong Khawarij gawe satu kelompok sing ngalalno darahe Ali, yang ngalalno darahe Muawiyah. Akhirnya matek dipateni wong Khawarij. Sampai sekarang. Para teroris, para bom bunuh diri itu rata-rata berangkat dari orang yang sudah anti sama kepartaian, anti sama golongan, merasa suci sendiri, kemudian banyak terjadi bom bunuh diri dan sebagainya. Itu sejarahnya panjang. Rumangsamu gampang, tapi urip ya. Sebab itu semenjak itu sudah ulama-ulama itu tidak senang sama orang yang merasa sok suci sendiri, benar. Loh, saya sering ditanya, "Gus, sampean itu kan tidak berpartai. Terus kalau organisasi di Indonesia yang sampean ikuti apa?" Tak jawab, asal NU atau Muhammadiyah itu mayoritas, saya hanya ada di antara dua itu. Asal mayoritas, masih mayoritas. Soal aku tidak pengurus, memang tidak pengurus, tapi saya milih di antara NU atau Muhammadiyah, asal masih mayoritas. Secara organisasi lah. Bahwa per detail perilaku kita, karena kita punya ilmu, ya mungkin kita punya kekhasan-kekhasan sesuai kapasitas masing. Tapi kita harus milih salah satu, NU atau Muhammadiyah. Karena ya Nabi sering pesen, جماهير المسلمين ومن شذ شذ في النار عليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. Kamu harus ikut kelompok mayoritas. Kamu nggak boleh hidup sendiri sendiri. ومن شذ شذ في النار. Yang merasa benar sendiri masuk neraka. Ya kan itu tadi, ada madrasah karena dibikin kelompok NU. Nanti ada sekolahan modern yang menjadi عزة الإسلام والمسلمين melawan wong Kristen atau wong fasik, ya sekolahnya Muhammadiyah. Ngerono madrasah, ono turutan, ono agar penceng, jasane wong NU. Oh, ono sekolahan sing iso bersaing mbek non muslim wae Muhammadiyah. Ya itu saja kita. Karena kalau tidak direduksi begini, kita akan ikut kelompok-kelompok kecil yang merasa benar sendiri. Misalnya kelompok-kelompok yang kecil-kecil sing aneh-aneh. Itu kan mereka lebih orisinil. Tapi saat orisinil-orisinil kelompok kecil itu luwih ngeri. Misalnya kayak kemarin ada kelompok An-Nazir. An-Nazir mungkin dia bisa ngepas-ngepasno dawuhe Nabi. Yang sing rambutnya di pink lho. Sing tenggene Jawa Pos, bodone beda mbek bodo kita. Saya tuh pernah melihat di Metro, ini cerita intelektual, pernah lihat di Metro wawancaranya ketua jamaah An-Nazir. Itu dalam banyak hal memang mereka ingin memiripkan sama Nabi. Misalnya rambut dipilok, di pink. Dalam sejarah, sampean takok ahli hadis, memang Nabi Sayyidina Umar Bakar itu rambutnya apa di apa itu, disemir. Terus mereka kalau sholat isya itu akhir, katanya Nabi kalau sholat isya ثلث الليل dan sebagainya dan sebagainya. Tapi apa sisi yang dari itu terus kemudian merasa persis Nabi? Wong Nabi itu macam-macam. Beliau hidup itu berapa tahun? 23 tahun. Semenjak beliau jadi Nabi itu mengalami kenabian dengan 23 tahun. Dan itu punya ikhwal-ikhwal yang rawan ada nasakh mansukh. Seperti sekarang di Pondok Indramayu, di mana-mana ada satu kelompok yang nganggep kehidupan sekarang itu adalah periode Makkiyah. Periode Makkiyah itu satu periode yang dimana sholat cek ra pati wajib, zino ra pati haram, nyabu ra pati. Ya, ada kelompok-kelompok di kota-kota begitu. Di kota-kota juga banyak orang yang sama orang zina itu biasa, sama orang nyabu biasa. Mereka sendiri tetap mengharamkan zina, tapi nggak perlu dilawan. Sehingga polemik ketika FPI begitu, ada yang mengatakan periode sekarang itu mirip Makiyah, di mana kemungkaran nggak perlu dilawan, yaitu bil hikmati wal mauidhatil hasanah. Ada orang yang menafsirkan Islam sekarang itu sudah periode Madaniyah, sehingga kemungkaran harus dilawan. Yang kayak FPI itu yang anggap sekarang sudah periode Madaniyah. Lah, itu kan artinya begini, semua itu toh mengklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Masalahnya semua itu juga ngeklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Nah, terus kemudian ini cerita malik ahli sunnah. Kemudian sejarah memanjang. Sakwise Ali bin Muawiyah keok, Sayyidina Ali keok duwe putra Sayyid Husain. Sayyid Husain kon ngakoni pemerintahannya Yazid teng Syam. Sayyid Husain boten kersa. Idzan al mautu khairun li. Kalau begitu lebih baik mati. Terus dibantai teng Karbala. Bon. Ketika dibantai di Karbala malah melahirkan trauma lagi. Wong Islam sing model tipikal Sunni tetap melok Yazid. Tipikal Sunni, bukan Sunni, tipikal Sunni. Artinya melok Yazid, wes ora usah dituntut dendam, malah ra ono bare. Akhirnya gak dendam. Kelompok Syiah iku apa-apaanan, putune Nabi kapundhut kok dingin-dingin saja. Kudu ono revolusi, akhirnya revolusi. Bismillahirrahmanirrahim, kelompok Syiah kantek sak mangke. Karena kelompok Syiah itu berangkat dari tragedi Husain, semua penanggalan Syiah mengacu 10 Muharram di tanggal kapundhute Sayyid Husain, dan revolusi Syiah selalu mengacu kebangkitan Sayyid Husain. Nah, ahli sunnah mulai dulu karena melihat fenomena semua macam-macam, wis pokoknya kayak wong Indo saiki. Dan mboten derek-derek iku mulai dhisik. Bon, begitu terus sejarah sampai lahirnya sejarah intelektual. Nah, sejarah intelektual sejarah paling nakalan. Jadi mau resiko terus ujuk-ujuk dari sejarah intelektual, yaitu yang diikuti kados Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama. Terus wonten panduan ahli sunnah secara gampang. Artinya secara gampang begini. Ahli sunnah itu siapa? Orang yang dalam bermadzhab fikih mengikuti ahadul madzahib al arba'ah. Orang yang dalam ilmu kalam mengikuti Abu Musa al Asy'ari atau Abul Hasan al Maturidi. Orang yang dalam tasawuf mengikuti Imam Junaid, Abul Qasim al Junaidi atau Syekh Abdul Qadir al Jilani. Ya begitu. Tapi kan mereka-mereka yang jadi panutan kita kan orang yang baru datang kemarin. Masa sahabat iso di ahli sunnah? Tabiin, masa tabiin pengikut Abu Musa al Asy'ari? Di endi tabiin Nabi Abu Musa al Asy'ari? Masa Sayyidina Umar pengikut Imam Syafi'i? Wong dhisik Sayyidina Umar. Nah, itu jenenge pembakuan sejarah secara intelektual. Artinya karena mendefinisikan ahli sunnah itu kangelan. Sebab ahli sunnah itu wong sing ciri utamane iku Syafi'i atau Maliki atau Hanafi. Dalam akidah anut Asy'ari atau Matu, ya begitu saja. Ya, sesuai secara kultural kalau di Indonesia ditakrif ahli sunnah sapa ya nara NU ya Muhammadiyah. Karena Wahabi itu klaim ahli sunnah, sama jangan salah paham. Wahabi sendiri itu menurut konvensi internasional itu masih ahlus sunnah. Ya. Dalam seminar-seminar OKI sedunia, Wahabi itu masih kategori ahli sunnah. Muhammadiyah termasuk masih kategori ahli sunnah. Tapi kemudian ahli sunnah direduksi lagi. Ahli sunnah iso apa? Sing sarungan ketunan kunak-kunak ya napa? Ahli sunnah. Ah, repot kan? Akhirnya secara global digawe tarif ahli sunnah itu sapa? Sing ora jelas sikape. Lah, nek Syiah sing wani Amerika, ya tarif itu berkembang terus. Kok kebetulan Syiah diwakili oleh Iran, mulai dhisik ciri utamanya Iran wani Amerika. Enggak dong, Iran nate dipresideni Shah Iran. Shah Iran itu Pahlavi, Pahlavi bonekane Amerika. Terus digulingno mbek monarki Khomeini, mbek Ali Syariati. Semenjak itu Iran identik mbek wani Amerika, dimulai zaman era revolusi sinten, Khomeini. Bakdo niku Rafsanjani dia masih wani Amerika. Terus sama mangke Ahmadinejad. Mulai riyen Iran kok ciri khas sebuah negara yang wani napa? Amerika. Wani tenan bores, pokoknya jadi sejarah. Dene wis duwe sejarah ciri khasnya wani napa? Amerika. Nah, sesuai jadi takrif. Pemerintahan Sunni piye? Sing balane Amerika, lah Arab Saudi balane Amerika. Lah sing Syiah sing wani. Lah sesuai tarifnya seben misalnya Amerika runtuh, sing kuat Cina. Lah itulah kehidupan intelektual. Kehidupan intelektual itu akan selalu berkembang. Dan kita sebagai ulama, sebagai orang yang ngerti Quran harus membaca itu terus, fenomena itu, fenomena pergeseran-pergeseran itu. Lah sampai nak menangi lah jenenge kiai ra ketunan koyo muruah. Ya menangi ketika ra ketunan dimulai tradisi PBNU sing tukang kiai desa ya mesti anak buahnya PBN. Oh, lah genge sing Jakarta do ora tau ketunan, kewapok. Lah takokno Mbah Sakur, jenenge riyen kiai jejer wong wedok F. Suwe-suwe wala zaman ketuane kiai rak PBNU. PBNU ini jejer-jejer Megawati. Sering metuki tamu wedok do salah, man nyoro sing kiai desa. Dikritik ke atasan, ra dikritik keyakinane dekne ora pas kiai jejer wong wedok ora lara. Ya itu zaman mesti begitu. Kiai desa ngrasa nak lunga ora ketunan F, ketuane kiai ning Jakarta ora ana sing ketunan. Cara desa kiai jagongan mbek wong wedok iku F. Ketuane kiai sing di Jakarta ya ora trimo jagongan, koalisi. Ya itu kehidupan intelektual. Kita harus lapang dada, berani membaca itu. Itu fakta. Kowe ora usah dadi khawarij karena kecewa terus dadi napa? Khawarij. Kecewa Pak Hasyim Asy'ari, kecewa Gus Dur terus dadi khawarij, klunak-klunuk mbak gremang-grem. Nggak bisa. Kita harus gentleman sesuai dawuh Nabi, الزموا جماهير المسلمين ومن شذ شذ في النار عليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. Mulane kula umpama partai nggih milih sing gede, ormas nggih milih sing gede. Bukan oportunis ya, milih yang itu. Mergo sing cilik-cilik malah bulet ngono ngono. Paham ya? Mungkin yang cilik itu bener tapi bulet. Cara bahasa ini derek mainstream saja, yang umum-umum saja. Nah, kalau kiai kan butuh lunga ra ketunan ya ra ketunan. Umume wong piye nggih, wae umum-umume wong. Kulo niku khusus umum-umume wong, sing ringan-ringan saja itu, sing sing umum-umum saja. Itu tadi ya. Karena sejarah ahli sunnah sendiri itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Kalau baleni malik ya. Sejarah ahli sunnah piyambak itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Ini ku kemudian ada takrif ahli sunnah itu sapa, wong sing cara bermadzhab mengikuti أحد المذاهب الأربعة, cara bertasawuf mengikuti Abul Qasim Al Junaidi, nggih. Cara bertauhid atau berilmu kalam nganggo Abu Musa Al Asy'ari atau Abul Hasan Al Maturidi. Tapi mana ada takrif itu zaman Nabi? Wong Nabi ku ora menangi periode ini Abu Musa Al Asy'ari, ya ora menangi Abu Hasan Al Matu. Zaman itu mau ngoten tok. Ahli sunnah sinten ya Rasulullah? ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Ya wong sing anut aku lan anut sahabatku. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Kowe ku anut aku lan anut khulafair rasyidin. Eh iya, zaman Abu Bakar enak, ketuane sitok. Tunggale zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya enak, karo anut Mbah Hasyim, nak era putu. Jare sepuh putune, jare sitok iku ya putune, iku ya putu, angger wong ya putu, putune. Kulo ering wonten kiai alim wali teng Jawa Timur. Niku anak putune iku ora bangga. Mergo angger wong wis putune. Lho nggih to nggih. Misale Mbah Hasyim Asy'ari kiai top. Nah, Mbah Hasyim jek dhewean, kabeh wong menapa dawuhe Mbah Hasyim. Era anak rek 6 mbok 5. Lah nek era putu karek ngitung kan. Nah, anak lima dan anak lima, anak putune wis lah sawe. Putune madhabe beda beda-beda. Wong kula mondok Sarang nggih menangi, istilah Sarang riyen Bani Ghazali, madrasah Sarang namine Madrasah Ghazaliyah. Era Mbah Mat Bani Ahmad. Era Mbah Zubair Dugdeng, alim terkenal, istilah Bani Zubair. Samangke pun benten malih. Putrane Mbah Zubair itu banyak. Ya, putrane Mbah Zubair banyak. Nah, kebetulan yang punya nama besar Ki Maimun. Ya ada sendiri Bani Maimun, yang satu Bani siapa, Bani? Ya sama Mbah Zubair. Tapi era anak kan sudah beda kan. Lah, Basim Asy'ari nasibnya ya nanti kayak itu. Beliau satu dulu masih tunggal, wong mesti daerah Basim Asy'ari era putu. Gus Dur ya putune, Lili Wahid ya putune. Anake Ki Wahid piyambak pinten? Urung anake Pak Yusuf Hasim piyambak pinten misalnya anake. Oh ya pirang-pirang. Kabeh ketika tukaran alasan aku ya putu, iku ya putu. Sing dinggo genderane bae. Ayo. Dan ini kula cerita, Mbah Batu Ampar, Samsudin Batu Ampar wali terkenal. Ya wong dadi putune ya bangga, tapi saiki putu-putune ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lah, anak sebagian anak sing seneng wayoh, apa angger wong putune. Wong di antara dzurriyane sing seneng wayoh. Angger wong ya putune. Ini masalah-masalah yang itu tadi ya. Kemudian ada persederhanaan intelektual. Kayak masalah ahli sunnah itu. Sing anut Sayyidina Ali jare anut sahabat, sing anut Muawiyah jare anut sahabat. Termasuk sing anut Ibnu Abbas, sing anut Abdullah bin Umar. Di mana dua sahabat ini dalam posisi orang melok-melok. Makanya kayak saya, kayak ulama-ulama rata-rata mengikuti mazhabnya Abdullah bin Umar. Karena saat ada konflik Ali Muawiyah, beliau itu bersikeras orang melok-melok. Beliau tetap mengajarkan sunnatul Rasulillah tanpa berpihak kelompok. Tapi banyak riwayat mengatakan Abdullah bin Umar bin Abbas itu kecewa. Hanya kecewa itu getun dia ra melok-melok. Ya karena itu tadi, ketika ada dua pilihan, ra melok-melok itu ya terus repot. Dia tuh sampean saiki pikir mau nih, saelek-eleke wong melok P3 atau PKB, iku melok nentokno kemaslahatane Jawa Timur, mbuh Bojonegoro, mbuh apa. Tapi saapik-apike wong ra melok-melok, nentokno mudun lho ra melok-melok. Sehingga ada mazhab ahli sunnah sing wajibno wong kudu melok-melok. Karena saapik-apike wong ra melok-melok itu ndak ada yang dikaryakan, nggak ada yang dipekerjakan. Oke, misalnya taruh saja misalnya sampean melok PKB atau P3 atau melok PAN. Saelek-elek melok, itu mesti melok mikir nasib bangsa. Tapi saapik-apike ra melok-melok ora ono sing mbok lakoni. Sebab itu ya banyak saja ulama yang mengatakan ketika ada partai yang macam-macam, kudu melok salah siji. Bukan apa-apa ya, nganggo perhitungan amal. Kalau lama ya pakai perhitungan apa? Amal. Sebab itu ketika ada Waqatil Jamal, ketika Sayyidina Ali bentrok mbek Aisyah, itu ya sahabat ada yang melok Aisyah, ada yang melok Ali, orang kok terus muni melok. Ya tapi itu tadi kula mau matur teng awal, ketika Rasulullah dawuh kowe anut aku lan anut sahabatku, dawuh iku masih normatif. Artinya normatif ketika sahabat kepemimpinannya tunggal jelas anut Abu Bakar. Lah nek saiki sahabat dhewe wis tukaran. Iku tunggale ana wong dawuh kowe anut kiai, mati urip donya akhirat anut kiai. Lha urusane kiai ini dhewe wis beda be. Ngono urusane kiai ini dhewe wis beda. Nah iya, misalnya kiai PKNU kan ngono alasannya, kowe anut kiai, anut sapa ora anut. Ya empun, Mbah, tapi kiai kula P3. Mau cari kiai P3 kowe mati urip anut kiai, empun anut, Mbah, cuma kiai kula PKB. Nah, ini masalah. Ya ahli sunnah itu kayak itu, posisinya itu begitu. Nah, kemudian konvensi internasional mengatakan daripada bulat ngono terus dibakukan secara intelektual dan diikuti oleh Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama NU Indonesia terus gawe takrif sing sederhana. Ini terus dibakukan lewat kitab Al-Kawakibul Lama'ah sing disahkan Muktamar teng Jombang, ahli sunnah pokoknya panduannya begitu. Fikih aja sampai metu ke Madzhabul Arba'ah. Tauhid aja metu ke Abu Musa Al-Asy'ari atau Abul Hasan Al-Maturidi. Tasawuf anut Imam Abdul Qasim Al-Junaidi atau anut si Abdul Qadir napa? Al-Jilani. Ya, atau Imam Ghazali ya kayak itu. Artinya umpama bebas ngeri. Misalnya bebas ngeten. Fikih anut Dawud Adzairi, ora selingkuh terus gitu misalnya. Wong Dawud Adzairi syaratnya kawin kaya wong selingkuh. Mestine fikih anut Dawud Adzairi gak barbaran dah. Oleh kawin mut'ah, oleh kampun apa wali, ora nang hotel seksine supir truk terus kowan kawin. Lah umpama tasawuf anut Ibnul Arabi utawa anut Al Hallaj. Apa ora wahdati wujud kabeh manunggaling kawula ing Gusti. Untuk nggak tahu kita tasawufe kon anut Abdul Qasim Al Junaidi sing kaya umume wong. Beliau sebagai ulama ya mulang ya kumpul wong. Lah muga tasawufe anut Ibnul Arabi. Apa ora wahdatil wujud utawa anut Husain Al Hallaj apa ora dadi Siti Jenar. Paham ya? Jadi ora gunane dibatasi, nek ora dibatasi liar tenan. Paham ya? Ini masalahnya bandingannya ekstrim. Misalnya fakir kok kowe anut Dawud Az-Zahiri. Kayak apa? Nak kena ngomong sing mut'ah. Mulane angger ngaji Mu'in Wahab angger banyu nyeritakno syarat kawin nganggo wali khilafan di Dawud Az-Zahiri. Nganggo syahid ya khilafan di Dawud. Mergo cek dendam ulama-ulama beda Zahiri. Syarat kawin kok gampange kok. Paham ya? Lah santri dendam mbek madzhab dhewe mergo syarat kawine santri kudu nglibatno bapake wali. Lah kadang bocah wis pacaran bapake ra setu. Dadi santri rata-rata nganti-nganti Joko tuwa ya korban madzhab Syafi'i. Mergo bocah wis gelem bapake ora gelem. Lah bapak ning gone fikih Syafi'i dilebokno rukun. Dilebokno napa? Rukun. Angel langkane. Lah ya ahli sunnah itu terus disederhanakan. Kulo nggih matur nuwun nggih. Saya pikir kados Mbah Hasyim Asy'ari, kados Mbah Fadl, Kiai Maimun, kiai-kiai yang alim riyen, Mbah Maksum, Mbah Ali Maksum yang bertanggung jawab terhadap proses pesederhanaan ini. Tapi kita harus terima kasih. Lewat muktamar di Jombang atau musyawarah besar, tidak tahu saya, itu yang jelas di Jombang itu disederhanakan tuh mudah. Ya tadi, andai kan tidak disederhanakan begitu, kayak kasus-kasus di kampus itu. Di kampus karena saking hormatnya terhadap nilai intelektual, tasawuf manapun diambil, termasuk tasawufnya Jalaluddin Rumi, tasawufnya Ibnul Arabi, tasawufnya Husain Al-Hal. Nah, sehingga mereka enak saja wae Jumatan untuk nganggo tarian, jadi tarian Rumi, gak usah Jumatan. Kok tarian Rumi ya ibadah.